Nanti acara salajengipun diberikan ikrar bersih dusun ingkang badhe pun sampaikan diberikan Bapak Buku Bapak Iwan Nur Cahyadi kasun wonten ing pambiwara matur nuwun. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten ngarsanipun sakum para sesepuh, para pinisepuh, para sesepuh ingkang satu kawula bekteni. Wonten ngarsanipun Bapak RW, Bapak RT, sedaya jajaranipun ingkang kula hormati. Ibu Supriyani Astuti minangka anggota dewan wonten ing ingkang sumodho wonten ing Padukuhan Gading. Ingkang kula hormati lan sedaya para rawuh ingkang kasedur wonten ing papan punika ingkang sepisan bersyukur ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala awit kanthi kanugrahanipun wonten ing siang punika kita saged kempal wonten ing bali Padukuhan Gading setunggal punika saperlu kita ngawontenaken kenduri dalam rangka merti dusun utawi bersih dusun utawi rasulan wonten ing taun punika kanthi boten manggihalang setunggal punapa. Ingkang salajengipun kepareng wonten mriki kula ngaturaken menggah wasipun merti dusun utawi rasulan wonten ing siang punika. Bilih rasulan utawi bersih dusun menika minangka srana syukuripun para kawula dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos awit sampun dipun paringi kemirahan, dipun paringi kemudahan gampil lan lancaripun anggenipun sami pados pangupa jiwa. Sae menika wonten ingkang tetanen, wonten ingkang dados karyawan, wonten ingkang nggadahi pakaryan sanes-sanesipun sedaya dipun paringi lancar lan sae anggenipun ngudi murih nyadoh rezekinipun Gusti Allah sedaya dipun paringi lancar pramila wonten ing siang punika ngawontenaken syukur kanthi srana ngedalaken dhaharan kados wonten ing siang punika. Lan menika minangka srana nyuwun dumateng Gusti Yang Maha Kuwaos mugi-mugi kanthi ngedalaken dhaharan lan kempal sareng-sareng menika Gusti Allah paring dumateng warga Padukuhan Gading setunggal menika bagas waras, dipun paringi waras, dipun paringi sehat, ingkang nembe nandhang gerah ugi dipun paringi sehat. Lan ugi ingkang tetanen dipun paringi sae anggenipun sami tetanen dipun paringi panen ingkang kathah sehingga saged dados srana rezekinipun Gusti Allah. Ugi ingkang dedodolan dipun paringi laris, dipun paringi lancar anggenipun sami dedodolan. Ingkang dados pegawai ugi dipun paringi lancar, dipun paringi sae anggenipun ngemban jejibahan minangka dados pegawai lan ugi ingkang nembe sinau dipun paringi lancar anggenipun sinau kanthi hasil ingkang sae kados ingkang dipun kersakaken mengkono. Ugi kula panjenengan sami ngedalaken srana syukuran menika sakmangke dadosna renaning Gusti lan kita dipun paringi kesaenan ingkang matikel, ganjaran ingkang matikel saengga Padukuhan Gading setunggal sakmangke dados padukuhan ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Ingkang salajengipun menggah donganipun sakmangke kasuwun sedherek kula
Bapak kami tuwa Bapak Ahmad Mahfud Ghazali sakmangke saged nyampurnakaken ikrar punika kanthi donga. Mbok bilih menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi sedaya ingkang kita lampahi wonten ing siang punika dados rana syukur nyarsanipun Gusti Allah ingkang dipun tampi lan napa ingkang dipun sejo dening daya warga dipun ijabah dening Gusti Allah. Mekaten ingkang saged kula aturaken lan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasarasan kesehatan seluruh keluarga panjenengan dasar kula awit kalau dengan siang menika panjenengan dasar kula kesetabatan dari panjenengan kesehatan kesarasan saking Gusti Allah Subhanahu panjenengan ing kalau dengan siang menika kita sakit mangkempalaken ing papan panjenengan Tuhan kanthi kebahagiaan. Agung kula ngaturaken matur nuwun saking para pepunden, para biksu sepuh ingkang tansah kula hormati, wonten sanipun ibu kula ingkang tansah kula hormati ugi Ibu Dewan inggih Ibu Supiani Ibu saestu matur nuwun sanget awit kawula ugi panen buyungipun donga pangestunipun dumateng putra wayah. Mugi alasanipun Ibu Dewan Ibu Supriyani tansah kantuk oleh Gusti Gusti Allah Maha Agung menapa ingkang kinayu Ibu Supriyani dasar keluarga ugi saged kaleksanan kasembadan kanthi sampurna. Amin. Kecaipun menika Ibu ugi matur nuwun sanget kula aturaken wonten kadang wektu muda ingkang tansah kula tresnani ingkang kalau dengan siang menika ugi sampun nderek namung bagio dan kuyung wontenipun bersih pisan utawi rasul katen. Kalau dengan ing siang menika rasul bersih dusun ingkang tahun 26 menika sangat luar biasa, sangat meriah luar biasa dipun laksanaken setunggal padukuhan punjih saking padukuhan wonten setunggal wonten 12 RT setunggal kali 3 sekawan gangsal 6 pitu 8 songo sedasa 11 kali 12 saestu matur nuwun sanget awit panjenenganipun mugi-mugi bersih bisa ingkang salajengipun saged kompak wonten ing padusunan dhateng menika. Dan mugi-mugi anggenipun para sanak kadang tani cukup sewu tanam tuwuh anggenipun nanem palawija saged telemu aos tebih saking omo lan sak sanes-sanesipun. Juga terima kasih kami ucapan teman-teman ini luar biasa. Rasul Yatim 1 ini kedatangan, nanti kita kehadiran wartawan yang sangat ampuh dari Gunung Kidul, ada TV Gunung Kidul, ada Kristi TV Gunung Kidul, juga yang tidak salah juga ada yang dari kreator Gunung Kidul. Beliaunya adalah wartawan yang sangat profesional yang nanti akan meliput perjalanan bersih kisah menika. Sepindah malih atas namanipun warga, wontenipun Prasana Kadang, wartawan senior yang dari Gunung Kidul, kami ucapkan banyak terima kasih. Semoga sukses selalu untuk panjenengan semua. Amin. Wonten sanipun Bapak Ibu karena wekdal sangsaya sore karena acaranipun sampun badhe dumugi kaleksanan mangonen. Bobile saking kula wonten, bobile wonten kathah kalepatanipun kawula sak brayat wonten ing Gading setunggal menika kathah kekiranganipun kathah kalepatanipun saestu kula nyuwun pangapunten. Cekat semonten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun para pemimpin, para sepuh, aji
sepuhan Napten wonten ngarsanipun panitia bersih rusun wonten ing papan punika ingkang tansah kawula hormati dinangkung wonten ngarsanipun saking warga Padukuhan Gading setunggal ingkang tansah kawula hormati ugi kepareng matur saderengipun kawula matur donga wonten ing papan punika kagem jangkepipun sarana kita bersih dusun wonten ing dinten punika ingkang sepisan sumangga tansah kita ngucapaken syukur wonten ngarsa dalem Gusti nun inggih Allah Subhanahu wa taala awit Kalurahan Gading ugi Gading setunggal ngantos sekawan sapunika sampun yuswa 114 tahun dados kegiatan bersih dusun wonten ing papan punika wonten ing dinten punika sampun lampahi laminipun 112 tahun mugi sampun yuswa ingkang sepuh punika estu panjenengan dalasan kula anggenipun derek syukur wonten ing papan punika tansah pitados keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ugi shalawat salam ugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun, ugi kita ugi pikantuk syafaatipun amin Allahumma amin. Bapak Ibu para warga wonten ing Padukuhan Gading setunggal punika nyuwun pangapunten nyuwun idipalillah apabila mangke kawula anggenipun ndedonga nganti ngagem sak tatanipun agama Islam ingkang ngrasuk kapidadosan ugi agami lintu kita sumanggaaken anggenipun dereng ndedonga kanthi mardu-mardukanipun panjenengan ndedonga wonten ngarsa Gusti pangajap pangangkah mugi-mugi napa ingkang kasedya saged dipun lancaraken lan ugi dipun kabulaken dening Gusti nun injil Allah Subhanahu wa taala awit raos syukur kita wonten ing papan punika mangke kawula ingkang maos doa kita suwun dumateng Bapak Ibu panjurung aminipun ugi-ugi estu donga menika dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Sedaya malih kita matur wonten ing kesempatan ingkang mulia punika boten ateges ingkang donga punika boten ateges ingkang donga punika pinter boten ateges ingkang donga punika ananging kanthi keikhlasan manah panjenengan sami anggenipun saged guyub rukun gotong royong bangun Padukuhan Gading setunggal punika estu mugi-mugi ingkang kita suwun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten ingkang saged nyamektaken boten wonten saged ingkang nyatukaken setunggal padukuhan saking RT setunggal ngantos kalih 12 lak boten wonten acara ingkang mekaten. Mugi-mugi acara punika tansah lestantun warganipun tansah ayom-ayom titi tentrem anggenipun pados rezeki tansah banyu mili rezeki ingkang kathah tur barokah kepara turah benjang saged damel tindak wonten ing haramaini bagi ibu-ibu bapak-bapak ingkang sampun dipun jawel dening Allah Subhanahu wa taala. Mobilih mekaten minangka purwakanipun kawula matur sumangga kita aturi dumateng Bapak Ibu lenggah wonten ing papanipun piyambak-piyambak kanthi sampurna kanthi samekta monggo sareng-sareng kita nyuwun dumateng Gusti nuninja Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi adicara merti desa utawi merti dusun wonten ing dinten punika estu saged dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala awit yuswa ingkang sampun sepuh punika bilih ketua panitia Pak RW enggal sampun ndamel buku cerita ategipun Kalurahan Gading pas dinten punika minangka ugi ategipun Kalurahan Gading sehingga dipun peringati Padukuhan Gading setunggal ngantos sekawan wonten ing papan punika lan papan sanesipun mugi-mugi kanthi yuswa mekaten Kalurahan Gading dados kalurahan ingkang baldatun
thayyibatun wa rabbun ghafur warganipun tansah sejahtera lan gampil anggenipun ngobati rezeki ingkang dipun capaken saking Allah Subhanahu wa taala. Wa niyati wa syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi'u ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana bagi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim wonten ing pinten ing papat ingkang mulya swarganipun panjenengan ya Allah. Mugi-mugi para tokoh masyarakat wonten ing patung setunggal punika ya Allah ingkang tasih sugeng napa tasih sampai kabulun ya Allah ingkang sugeng tasih panjenengan paring sehat iman Islam hadlana min aswajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna minal muslimina imama. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Ya muqallibal qulubi tsabbit Allah sehingga wonten paduka setunggal punika dadi patukuan ingkang panjenengan ridho ya Allah warganipun rukun anggenipun bangun kesejahteraan wonten paduka setunggal Allah wa'afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta ma'in fansurna 'alal qaumil kafirin fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah subhanakallahumma rabbika rabbil izzati 'amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurnane adicara bersih dusun wonten ing Gading setunggal menika. Ananging tasih wonten mohon untuk disiapkan dulu bendungannya. Nanti dari aba-aba dari panitia nggih. Ya, maksudnya seperti apa? Kalau kami mekanisme perebutan gunungan ini mau bersama tiga atau satu-satu? Baru mawon. Sebentar ya, tapi sebentar. Ya, silakan saudara. Bapak, Bu. Jogja. Sudah, silakan Jogja istimewa. Ya. Tunggu sebentar yang berebut gunungan sabar dulu ya, sabar dulu ya. Angkat berkatnya. Ini ujung timur ya. Kalau barengan mungkin ya kita lebih biasa.
2 dan 3 Juara 3 dari RT 1, 2 dan 3 memperoleh nilai 63. 63. Ibu Silakan maju. maju ke depan. Silakan maju untuk yang RT 1, 2, 3 anak-anak juara Silakan. 3. Kemudian Perwakilan bisa, perolehan perwakilan ya. angka 65 dari 65. Ibu Mur RT 12. Ya. Juara 1 penampilan dari Yogyakarta. Lagu Jogja Istimewa juara 1. Monggo untuk Silakan Ibu. tampil Silakan. di depan Juara 1 dari tim Jaga Warga. Mohon memberikan hadiah perwakilan dari Dewan Juri Bapak Kusmaryono. Silakan. Monggo dari juara 3 dulu ya. Juara 3 ini dari adik-adik RT 1, 2, 3. Nantinya atau tahun depan akan ketemu kembali. Dan juara 2 dari Ibu Mur RT 12. Silakan Dan diterima, Ibu. skor 65. Dan yang terakhir Dan juara 1 dari Jogja. Hey. Oke. Berakhir sudah acara kita di penghujung acara bersih dusun Gading 1. Kami mengucapkan terima kasih banyak kepada Bapak Ibu semuanya dari tim wartawan yang hadir di siang sore hari ini Ya. di Balai Dusun Gading 1. Kami selaku pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam memandu acara siang sore hari ini ada kekurangan, ada kekilafan, kesalahan dari semua panitia. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih juga dari sound system Bapak Agus Sumardiono. Oke. Ya, dan dari semua tim dari Jaga Warga Ya. dan juga seluruh RT yang berada di Padukuhan Gading 1 dari RT 1 sampai dengan 12 kami juga mengucapkan terima kasih. Mungkin di tahun depan kita akan lebih semarak lagi. Lebih semangat. Jaya-jaya Jaya, Gading 1 Ya. Padukuhan. Yes, yes, yes. Terima kasih. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.